Aku untuk sing cilik-cilik dadi aku ketambah gede. Ben anu menonjol awakmu. Maksud lo? Loh, awakmu iki lho karo sinden madang karo kita jajar marep. Tapi ora usah ditonjol-tonjolke wis menonjol dhewe. Kok iso? Kepinterane linuwih tinimbangane liyane. Oh iya, mulado saka Jogja diaturi rene. Oh, Pak De Gareng kudu kuwi ta mesti sing menonjol. Ora, wadene ki rumangsa ya alhamdulillah. Mbok nek ingin ki ya ngomong wae ngono lho. Ora, wajan sindene yoyo iki ayu kabeh ya. Sindene sapa? Yoyo. Krunguku ya ana. Si ono. Wah, iya jampeng kuwi. Oh yoyo kok nyonyong. Memangnya minyak nyonyong. Nggih. Aduh, iki wis jumeneng kabeh iki, Bayu-bayu, sinden ayu-ayu iki. Ing mriki niku Mbak Dian Munasirah niki. Mbak Dian Munasirah cah ndi nduk kowe sayang? Madiun, asli Madiun Jawa Timur. Madiun. Nggih. Sinden saiki akeh Jawa Timur ya. Oh, tenan. Waduh, duh. Sing iki. Kowe jenengmu sapa? Okfa, Pak. Hah? Sapa? Okfa. Aku angger jak omong wong ayu ku budekku kumate. Okwa. Candi Okwa. Kula aslinipun Wonogiri. Wonogiri, terus Tapi besar di Sidoarjo, Surabaya. Iki Wonogiri ning besan ning Sidoarjo. Terus sekarang dimakan orang di Solo. Oh iya toh? Oh, wis dibojo toh? Dereng. Ora mak dimakan wong Solo. Tegese mangan bareng karo kanca-kancane cah Solo ngono lho. Oh, kowe lambemu karo atimu ora padha. Ya, penake sih ada opa. Nggih. Aku Sejebak aku ditakoni Pak Deken kayak kancane. ora usah kowe ngono ki kok tak takoni. Iya, tapi nang cepet aku nek suwe-suwe mah. Aku malah gila ya. Alah ngapusi gila apa ndek men mampir nang nggon aku tak kei entung ya dipangan lho. Sampeyan rasa munafik, bae wis kaji biar rong kaji karo apa kaya aku karo aku. Lho, kengkung to. Heeh. Terus piye Kareng? Mulane Jaman rong kaji kan sering mampir teng nggen kula Pak ya bareng saki kaji kemlinti. nggon aku kok ndilor dikidul. Sampene wong lanang ya ora pareng ngono kuwi. Mengaku, ayo mengaku. Wirang ki aja dibuka ning tempat umum. Loh, ora apa-apa biar mereka tahu bahwa Pak De Gareng seperti apa. Harus begitu. Loh, aku lah napati lasmone yoyok sik lagi aku. Loh, napa Pak Taslim ya lho? Kak sapa-sapa? Ora iki pokoke sak rombongan wis tau kabeh. Apa enak ayo kanca-kanca kembul Bujono Ndrawina. Wong kabeh mampir ki dolan aja negatif. Tapi saya tahu Pak De, pas sampean tenggen kula nika enten sing ketinggalan. Apa? Kaos kaki sesisih. Kira diwaca tulisane genah yoyok ngono lho. Kok bola-bali Pak Yoyok toh? Lah memang kae bareng kok karo Mas Yoyok kok. Aku kiwa dheweke tengen. Tidak mengakui. Ah, ngodiar. Semuci suci. Semuci suci. Mbiyen kaya. Jebule Pak Gareng ya ngono ta. Klemben. Andekno kok. Andekno kok karo aku kok kipat-kipat jebulane malah wis karo iki barang. Aku ya keloro-loro yo Aku terus terang aku ora ngakoni wong biyen ki aku pas mendem iki. Lah terus sampean tak ndemi lho, Dik. Lho lah piye aku malah didemi. Kocok kabeh. Niki Tuti lare Ngawi dadi Jawa Timur. Kowe ngendi kowe? Ngendi sapa? Yogya Timur kowe. Kok ya Jawa Timur? Yogya Kulon. Oh, Kulon. Lah ya ngene Kulon terus diputer dadi Timur. Ya wis pokoke Yogya. Ya Yogya. Niki pun tepung sedaya niki wah penyanyine pesinjene Mas Yoyo ira ono sing guang pokoke. Nggih, pangestune Mbak Gareng. Mergo lek diguang ya ndang ditemu wong-wong kuwi yo ayo. Pokoke Pak De. Ditemu Agung Pengging, temu sapa-sapa. Pak De. Niki diguak mboten purun, balik melih diguak balik. Pokoke anggere dipecat. Balik melih enek sinden anyaran lho Pak De Gareng. Sinden anyar datar ini langsung arep diantemi sinden-sinden iki ora. Langkai dulu bangkeku ngono. aku ora jeneng mergono kowe, ora ngelem mergono kowe ora. Terus ning kowe iki pencetak sinden bintang tamu ya awakmu. Ayo. Sindenmu ki wis dadi bintang tamu paklirane dalang sapa wae. Iki tingkatane wis bintang tamu. Sing kuwi lho bintang 7 ki mergo mumet kuwi.
Lho, sampeyan dereng ngerti talak ukur sinden madang karo Tolak ukur. Kowe arep ngomong apa, Tik? Tolak ukur sinden Tolak angin lek kowe iki. Tolak ukur mergo apik telake. Yo, pamundhute diaturake tambal ban saking Pak Marsono. Nadyanto menika jadul ning lagi ngetren lagi. Ugi kula aturaken dumateng warga masyarakat wates jenengan ingkang insyaallah kula sak kanca Madangkara sowan benjang tanggal 17 Mei wonten wates. Aku kosong lho kuwi. Heeh, ya. Aku kosong. Kosong istirahat, awake nggih leren wis sepuh. Tawa kok malah kok istirahat. Tambal ban oke, yuk kekeos. Ayo rek, taruh biyen joget nih. Sukses selalu untuk warga masyarakat Kemiri Jenangan. Majeger
urung batu bles. Urung. Dan batu bles ora makdor ya pes. Lah iya pelan-pelan to. Pelan-pelan merdor iki mergo ana bane jero. Nggih, leres Pak Gareng. Apik. Nggih, gandeng menika sampun setunggal. Pak De Gareng saged istirahat rumiyin. Nyambut gawe lek seneng ya wektu kaya digelak lho. Nggih, masa kula kok gasik ngoten nggih Mas. Cepet. Mangke pinanggih melih kalian Mbak Tatin wonten ing goro